langka digoleti mana mene orang anggo sing ana ditinggalakan sing ora butuh diudag-udag siapa kuno Pepi yuk mama Ramdan sing dia lagi spesial mantan majikan. Bos rotan desa Buyut tercinta mantan majikan urip areng kapan senenge unggal arep kawin selalu gagal baik wong mung demen ning kita duit Mama Ramdan ning kita sularat dipitik cilik Mama Ramdan terus Mama Ramdan saingan wong suki karo wong demen kan kula tegang bruk Mama Ramdan urip areng kapan senenge kok sayang bangga apa maningan mama ah kudu diparani bae maji milih cinta balikan ningkula kakang sama kakang saingan wong bakung karo wong melarat wong bakung ora sebanding rasane berat warua posisi sunar beli mungkin demen kan sampai tekan bro Mama Ramdan sayang Mama Ramdan Mama Ramdan mantan majikan Mama Ramdan wong si dingkli pesara ki wong baku wong baku.
Gede cengkelitan barikan gopar gue par gue.